Perkenalkan nami kula Ahmad Fatih Ramadhan, absen setunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para guru saha kanca-kanca sedaya sepisanan marilah kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmatipun kita saged ngkumpul kanthi wilujeng ing sekolah menika. Kanca-kanca sekolah punika papan sinau lan golek kawruh supaya nyaman lan sehat. Kita kedah njaga kebersihan lingkungan sekolah. Carane prasaja buang sampah ing papanipun. Resik kelas saben enjing lan melu kerja bakti. Menawi sekolah resik sinau dados nyenengake lan sekolah kita katon edah. Mula ayo padha njogi kebersihan lingkungan sekolah. Saben dinten kanthi tanggung jawab makaten sesurah kula mugi gadhah paedah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.